Kanca-kanca saka, yuk balik nyambut gawe meneh kanca, sinarengan kanca-kanca New NKS UGI AVS Audio Sound System. Keparang minyak sepiring sasono, wonten kalang garam niko kasun, jemeneng, sabibaripun kalau mbak Anna ingat sama keparang aturakan alang, gaman kantor panjenengan, genduk minta besek, jemeneng sayu, nyugoto para tamu kagung sana putri. Saka! Besek hadir. Hadir. Ora izin? Mboten. Ora alpa? Mboten. Teko berarti. Alhamdulillah. Selamat. Selamat apa? Selamat datang. Iya, selamat datang, Dek. Ya. Terus? Terusno dhewe. Kok terusno dhewe iki cah ki piye to? Ya selamat datang di Tenggar. Iya. Kopen Mulurejo. Kopen. Cekake ngono. Nggih. Oh iya, terus arep ngomong apa nih? Ora. Ora yo wis. Tapi mbok ayo. Lah iya kok iya. Dek Cayu, kemarin ngantarkan wilayah Jeng Rawu, menikah wilayah Jeng Binarak Lenggah, kantor keluarga geng ingkang saking Ngeroto Kulon. Ngeroto. Ngeroto Kulon, Bulukerto. Oh, iya. Keluarga geng banjiripun Bapak Parman. Saperangan ingkang sawan pikantuk Sugoto, menikah monggo Bapak Ibu pun rahapi kanthi sak sekecanipun. Apa nduk? Ya, Mas. Hmm? Entuk. Entuk wae boleh. Apa dobel menika? Iya. Sing caosne apa monggo manut kasemanggaaken Cayu. Silakan dikonfirmasi karo kanca-kanca mburi. Tartamtenipun ingkang jumbuh kalian kawontenan syukur bagi mbok bilih katur panjenengan sedaya Bapak Ibu wonten pamundutan lagon kasemanggaaken. Kepareng ngrasa ira lagon monggo. Mita besek. Dalem. Yen entuk ngerti kalau boleh tahu judul lagune apa? Imbang ono. Imbang ono katresnanku. Nggih. Betul, biji 100. Hadiahe ceting selusin. Saiki piye? Wong hadiah kok terus ceting iki ya apa? Lah bener. Lah paling ora ya wedhus wae apa ngono ya. Hadiah iki paling ora besek ngono lho. Kenaken empuk. Lho malah apik lho, Dik. Empuk iki wah, mona sing urung dimatengne. Pak, monggo dirapi nggih. Yo, Saketewu. Kok Saketewu ngapa lho? Nutok barang empuk. Kono ora apa-apa. Oh,
anakku. Muga-muga tresnane Mas Lis kalian Mbak Pipit Mas tansah. Lis melawan Mbak Pipit. Kok melawan to, Dek? Kayak pertandingan apa wae? Bari acara iki ngopo? Heh? Bari acara ini ngopo ku? Saiki tak takoni. Mboten. Apa bedane nganten anyar karo bal-balan? Padha-padha melawan. Padha-padha melawan. Bal-balan. Kleru. Napa? Nek bal-balan kuwi, nek bal-balan kuwi nglebokke jebret ya ta. Iku ya lebokke. Seneng-seneng ijol klambi. Kuwi. Nek manten anyar. Cah kok ngeyel ta. Nek manten anyar. Nek bal-balan kuwi nglebokke terus ijol klambi. Kuwi nek bal-balan. Heeh. Bedane tipis. Tipis. Mula saka kuwi, aja nganti teh kok nek nganten anyar. Nggih. Wali aneh mesti nih. Dong ora? Mboten. Ora dong ya wis. Urung gandul lah. Urung ketok. Oke, kepareng ngaturaken mlebet jeng gondur menika katur para tamu kakung sana putri sedaya. Sumedha malih sembah nuwun sanget kanthi karawanipun. Dintekke. Nang no. Lo Katur keluarga ingkang saking Kroto Kulon ingkang kepareng badhe nderek hamberkahi lumantar foto kasumanggaaken. Sepindah malih kasumanggaaken nyaket dhumateng Sri Pinanganten kekalih murih regenge ugi murih rancaking tata acara wonten kalenggahan mriku. Genduk mita besek cahayu. Oke, nyuwun pangapunten katur asma ingkang kepareng kula sebat malikinipun nika wingking saking keluarga Ngroto Kulon kepareng nyaket dumateng Sri Manten kekalih kasuwun berkahipun lumantar foto sinarengan temanten. Nundhun panjenenganipun Bapak Wadiman sekalian leres nggih Pak nggih.
Enji, ugi Bapak Wanto. Wanto napa Warto? Warto. Bapak Warto sekalian. Ugi Bapak Marioto. Bapak Marioto sekalian. Pak Par. Oh, Pak Pur. Pak Pur sekalian. Ugi panjenengan Bapak Paiso, sinten Pak? Oh, Narso, ya Allah, Erik. Jadi cepat jadi Bapak Narso, Ugi, Bapak Paini, Ibu Paini, Enje, Ugi Bapak Sumar, ngaten ya, Bapak Sumar, Bapak Warto, Bapak Marioto, Bapak Pur, Bapak Narso, Ibu Paini, Pak Sumar, kasuwun berkahipun lumantar foto sinar dengan teman-teman kekali. Cahayu dilajengne ngemuti bibar menika kadya-kadya semangke taksih wonten adicara mbubak kawah ngeten. Bubuk. Udu bubak. Yo selawe 75. Mbubak ora mbubuk. Mbubak. Mbubak iki sing ngene iki lho, Dek. Buka. Oh, buka. Mongko nimas katresnanku kembali ke alam habitat. Habitat, ya. Terima kasih matur sembah nuwun. Genduk mita besek.